Mikir mas bayan ya jo nyumpal-nyumpal ning kono. Thank you.
blacky blacky. Saking ini lho krik. Ora, bapaknya kalau sauto ada gede nyawer. Bapaknya telah elek. Cik cik cik. Lagi paten. Mergok ganteng dhewe daripada kowe kabeh. Sik sapa, Pak? Kabeh, Pak, santai saya, Pak. Tas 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 tas. Tas tas. Cuwempreng ngaran. DP DP. Lah nggih, sampun. Lah ngene loh. Cuwempreng sangkem pocorong. Menawa. Iki ya son. Oh iya. Aku ya ngene iki lah, mule elek wis. Alah alah jol jol. Talisan. Ngene iki lho. Nganu, Pak. Kuwi panjake gak dikeki ora tabuh. Ah, wis mari enek dhewe. Cenek-nek. HP, Pak, HP, HP. Maklek, blek, HP. Blek, blek. Aku gak fokus karo rokoke, Blek. Apa? Aku karo wong kembar lho, ayo ayo iki. Iki. Iki lho. Ye ye. Oh iya, kembar ya, Blek. Wei wani mengungkapkan cinta pura rono. Loh, iki malah binatang tamune. Ora kuwi lho iki lho. Eh, binatang tamu iki nyawer ae weh. Ha iki lho bintang panu. Eh, Blek. Kuwi duduk bintang tamu kuwi iki. Duta sampo lain. Masa saune Pertus. Saune Pertus iki lho. Wes aku Pertus ge opo? Ambune tau wengi. Ele, kowe ku tumonen lho, sumpah, tumon akeh kuwi. Aja ngono kowe. Wes, Blek. Iki karemu piye? Iki nek bilang tamu lho. Kuwi aja. Iki nek enggak pasah lho enggak. Aja tinggi dolanan. Rambutku keroken to. Ngomong iki kok. Wes transdasmu, das mborok ket dikene kok. Biduan kawan. Ya, ah, jatil, yo. Jatuh. Ya, kowe dietrek nang kowe salah sik. Sopo sik? Kowe sik iku. Ayo, Dul. Sak nganu jatil ya. Ya. Ndak gumoh iku. Ya ayo, lho. Duh. Duh. Oke, lolo. Yo! Sanju munggah, Sanju munggah, dinciki dase. Oh gak mau nci ini emang. Oh gak lho Ju, ini langsung aja, langsung ini lho Ju, langsung pak. Ini langsung cipon ngono lho. Oh ini ngamuan. Langsung kini lho Ju, kini lho. Kini lho, kini lho, kini, kini, kini. Oh lah, wih lho. Ayo balik. Balik nih. Cek ganti aku ya, ganti aku ya. Profesional ya, profesional ya. Ganti aku ya. Profesional ya. Loh gak boleh. Iki binang tamu. Iki hitungannya nyambut gawe kok. Oh. Ayo, balik. Ini nyambut gawe. Tarik Jul. Ayo Jul. Metu untung ngene. Kondisi kan laju. Ayo Bu, Sek. Eh, wayahe Mas, wayahe Mas. Kayak badara muwi. Hello. Yo. Yo. Masuk Pak Eko. Masuk. Ya burung. Yo. Hop. Ora. Oleh vitamin C lah juga. Lempokan banyu akeh ra kowe. Ha?
Eh, aku mabuk serimpi tok. Langsung. Oh, eh, iki lo jek-jek nek derek ambune kucing. Eh. Rasane nek karo oli padha to. Padha kucinge lho. Aja kecing-kecing kowe enggak sikat gigi dah. Oh. Rokok neh, wis rokok telu pas. Alhamdulillah. Pajak usah, pajak usah. Ora apa-apa, bar iki kok pajak entuk paping. Blek. Paping. Loh, aja paping. Moga-moga saya nyaur oleh rezeki tambah kathah nggih, Pak. Nggih to, Pak. Tambah kathah rezekine. Sing ora nyawer uga ndang oleh rezekine. Nggih to? Sing ora nyawer. Lho, Bu, guyang-guyu gak nyawer. Eh, sing penting, eh, sing penting awak dhewe atraksi dhisik. Sanju banteng arepe. Lah nek nek bantengan kok. Bantengan, Jul. Bantengan. Soro ya aing banteng aing banteng temannya aing macan macan rembah cilik bae ayo banteng rada galak gusine jadi ketokke to eh bapakne gendeng lagi kan. Suro! Ngamuk, Jung, ngamuk, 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 ngamuk. Ngamuk. Halo, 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 ayo, sama, sama, sama. Ayo, ayo, ayo. Ayo, lah. Ayo, ya. Ayo. Eh, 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 eh. Ae, ae, ae. Oh. Ojo tawuran mas, ojo tawuran, ojo tawuran, ojo tawuran, lo, lo, eh bandengnya cuma tekek mati, karena wong ngawur itu, wah sih, berat untuk kerja iklan bini gulune, oh, mana ada tekek mikar lagi, aduh cok, apa sih, orang gak apa apa belas, iki, iya, di telumak kenapa cok, wes, koyok ngonoi, kok bar satu sama nyanyi ya? Nyanyi yeah. Apa kematian nyanyi ini? Terupamu gue enak pora ya orang enak dong mungkin makan perhubungan ya ini wis orang usum pecah ini tak cilin apa jangkrik dua minggir loh kalau ini balik desa ini abot, ini abot ini abot ini abot ini dadi diambung sanju blok nyanyi ini kok nyanyi ya bar ganong bar salto nyanyi lagunya kematian. Heh, ki mendem kowe. Era kono rondo kempling nomor loro. Ora ngono. Ora nek pecah 1000, pecah ketuban nek gelem. Rondo kempling malah kai. Ali janjine los. Eh, rondo kali brantas e yo. Monggo rondo. Ayo. Ayo, Satrio Kencana Mundo. Eh, karepe gantong mo balap karung sih. 17-an. Aja ngawur, aja ngawur re. Hoi!
Sopo minggu kali? Eh, dayo yang dipikir sama sih. Kok kali ya, raturan nih. Lo thank you.
tenang lo. Yo, pajake muduk. Cek, wah, poin ae wis.